Walang kekek menclok nyang tali mabur adoh mangani timun pancen nelok kutha Boyolali kanthi slogan Boyolali tersenyum Apa? Ayo. Ayo ning ndi? Jare bar kene kono, bar kono kene. Lah iya mau bar kono. Kene, kono. Lah iya. Kono. Bar kono kene. Lah iya kene. Mau kono. Nah, bar kono kene. Lah iya. Aku manut aturane wong kencing manis kok bingung ya. Lha sing jale sing ngatur kowe dhewe bar kono kene bar kene kono. Ya. Walang kekek sutange dawa mencolot adoh tekan Jakarta. Terus apa? Bapak Bupati Sena Samudra ngasta Boyolali semakin sejahtera. Dientuk tawon Lah iya. kowe kok lenjeh. Lenjeh kon ngendi? Bar kene kono. Lah iya bar kene kono. Lah mau kene. Heeh. Bar kene Kono. Lah iya kono. Wah, mulane wiwit ora betah campur kowe. Masalahnya apa? Angel aturane angel, Pak. Niki kula le ngomong ket wau le, Pak. Jane kobong niki. Lho, bar kene kono. Lah iki kegur kowe ta? Mau sing Kene. saiki Kono. lah konone kapan? Mula Mas Gareng kudu diwaspadake. Kudu dieling-eling sing jenenge okol kalah karo akal. Ngoten nggih, Pak nggih. Ah nggih. Kadung Mas kan ya aja ngono to, Mas. Nah, Nek wis pinter aja ndonga minteri kancane to. iki dirungokke. Ngolah itu. Nek wis pinter nggo nulung karo bangsane, aja mbok minteri yang bangsane, Mas. Aja wong pinter mangan wong bodoh. Lah iya, sing bodoh ki sapa? Aku Ah bodoh malah mbok pamer-pamerke. sumpet kok Ken, apal aku ya gur loro tok terusno Ken. Apal aku loro sing siji lali Ken. Ayo kowe ganti. Klambi lure, celana lure. Heeh. Iku jenenge pacare. Mlebu kampung gareng lirak-lirik, metu kampung gareng nyolong pitik. Mangan turi nek tengah wengi pancen abot rasane ati. Lho kowe kok ora joget? Ora sudi. Lah aku joget lho iki. Ora joget ora pathek. Lah ngopo? Kowe manut ngendikane Rama Anom. Piye? Wong-wong ki aja sok keminter, aja sok natoni atine wong. Nembang pisan kuwi lho kok ngarani aku nyolong pitik. Lho, Rumangsamu sing dosa gur aku yen aku nyolong pitik. Kowe ya katutan dosa. lho kok iso? Lah kowe ning nggon aku tak sugo pupu kae lak pitik colongan.
Mangsane sabar. Tutup ulan sura kuwi dadi wong dadekke sabar. Lah aku wis tak tutup sewulan lho, Kin. Lah iya. Aku wingi seminggu digawe budrek kok. Lah ngopo? Urung cair. Salahe ning Bontang ya ora ajak-ajak. Sudi wong aku dhewe melu kok. Ngejak kowe. Wong iki melu mengeti panutupan wulan sura. Inggih. Nderekaken Pak Anom ringgitan. Inggih. Ngetokke rukune, ngetokke persatuane, malah ngedu padudon. Wong kok senengane mula kowe karo kanca kowe rakur. Kok iso? Mula karo bojo ya cerah. Karo meneh kowe wong lanang pecek. Apa? Kowe ngomong apa? Hah? Kowe ngomong apa? Kowe iki wong lanang atimu sok sumpek ngono lho. Mau kok cek ngono. Pek. Bosok kupingmu. Wong pek kok cek. Gareng ya ora entuk goro. Lah, Ayo. Modar kowe. jane sing dibeloi sapa to jane? Lho kabeh do mireng kok terus diwalik rembuke. Lah nggih tegese yo nggih panjenengan kula ngarani Dikin iku nggih Lah nggih. motone petek. Mripate peteng. Peteng iki. Masalahe napa? Masalah bojo kaya ngono lho. Bojo seminggu dipangan rantek kok diculke. Lah kowe kok dadak ngurusi bojone wong, mbok kowe ngurusi bojomu dhewe. Lho aku mula ngurusi bojone wong, bojoku ya ora iso diurusi kok. Malah pengakuan jenenge. Angel Pak bojo kula niku. Kon mapan wis ulaya kok. Kok mapan Sulaya piye? Lho tegese kon mapan nggon bener ngono lho. Oh, ngono. Sulaya bojoku ki. Aku yo ngerti bojomu winginane nungas nangis. Mbok apake mbok tempiling apa mbok apake? Sorry nggih. Aku ki nadyan aku ki wonge kereng, wong berangan ning ora tau nangani bojo. Leres aja nganti ana KDRT. Iki ngendikane Pak Lah Anom. kok nangis? Bojomu nganti nangis. Lho, bojoku ki lho ana masalah ra ana masalah ki mripate tetep delewer ngono. Oh, dadi bojomu ki ya beleken ngono kuwi. Akeh rembes seumur hidup kok. Tak kira golek spanduk. Mboten, Pak. Evene ora spanduk goblok. Kok senengane kok masalahe kok iki ki ora perkara kuwi.